Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Sedaya alim, sedaya ulama, sedaya kiai ingkang estu kawula takdimi, kawula bekteni, sedaya sepuh pini sepuh pundi niki Sukosari Babatan Ponorogo, khususipun Pak Lurah ingkang kalau hormati pundi lurah endi ini lurai bukan ini lurai pun di lurai mana lurai nah lurai pun di lurai ini aja ngopi wey ini pun di pak lurai pun di pun di luare ini kong ngancani aku kok ora melok munggah. Eh, Pak Lurah nih. Ngopi mawon kali kula wau. Nggih, Pak Camat pundi Pak Camat? Enten oh Bu Camat. Nggih, alhamdulillah Pak Kapolsek. Oh, alhamdulillah Pak dan Ramil. Oh, alhamdulillah ini kumpul kabeh iki. Calon bupati. Urai nih. Enten-enten. Calon kabeh iki kok. Lho lagi. Riki-riki lurah. Nggih. Nggih. Lho ketenan sekeco nggih. Para hadirin, para rawuh ingkang minulya, alhamdulillah. Dadi peringatan Kanjeng Nabi lahir nggih. Cuman lahir nabi niku mboten teng Ponorogo nggih. Lahir nabi niku teng Mekah. Mekah niku nek numpak pesawat nggih sekitar 10 jam ing mriki. Lah niku. Loh nabi niku tak wong akeh nggih. Cuman ngopo kok nabi niku lahir teng Mekah ora ning Ponorogo ngono nggih. Coba lahir ning Ponorogo ngono mungkin ya blangkonan nggih. Berhubung lahirin yang Mekah ke jubahan. Nah nopo sih lahirin Nabi kok teng Mekah. Padahal Mekah ini orang yang apa-apa lahirin yang kono. Jadi pun ditoto kali Gusti Allah. Nopo lahirin Nabi kok teng Mekah. Ini itu sebab Rasulullah itu Nabi terakhir. Khotamul Anbiya wal Mur Salin. Nah Nabi ini itu tugasnya namanya siji. Diutus Gusti Allah ngelingno menungso. Nek menungso niku mbuh lawas gelise niku bali. Bali dateng Gusti Allah. Lha mek ngono tok asline tugase nabi niku. Tugase rasul lu mek ngelingno nek sampean niku ora urip ning kene. Ning kene niki namung transit tok. Ning asline wangsul dateng Gusti Allah. Sebab napa? Menungso niku mboten penduduk mriki. Jadi sampean niku aja lali, sampean niku dudu wong kene. Sampean niku wong langit ngono lho. Dadi tanggane iblis sampean niku. Tanggane malaikat iki menungso niku. Sak kampung karo Gusti Allah waune niku. Terus dikongkon pindah mriki. Mula menungso niku mboten asli mriki. Lah sing asli mriki niku ya celeng niku asli mriki. Kucing, wedhus, sapi, kucing, trenggiling niku asli mriki. Nek menungso niku mboten, menungso niku penduduk mriko. Mulane sebab mboten asli mriki, menungso niku nek teko mriki niku. Niku penyesuaiane rada suwe. Mentok niku asli mriki, mula begitu netes langsung mlayu. Kucing niku paling telung dino wis melek wis iso mangan dhewe. Celeng niku nek lahir langsung mlayu.
cepet kabeh kaya pedus kaya apa meneh trenggiling ngono wis bablas. Lah menungso niku mboten asli mriki mula rada suwe le menyesuaikan diri. Mungap mangap melat melet ngoten mawon. Nggih, mulane menungso niku lek teng mriki nguruse niku paling ribet. Soale mboten asli mriki pendatang. Jadi ra ono urusan sing paling ribet iki kejaba urusane menungso. Paling bulet urusane menungso. Arep lahir wis gawe rumah sakit. Gawe infus. Menghasilkan ilmu kedokteran lahiran. Coba lahirane wedhus ya procot wis rampung. Apa meneh trenggiling ora ono sing ngurusi. Apa meneh garangan ora ono sing ngurusi. Menungso iku urusane ribet nih. Mulane wong nek ngerti ribete menungso niku uripe enak. Begitu wong kok ora ngerti ribete menungso uripe sengsara. Wong kok gelem ngurusi ribete menungso, soalnya menungso niku urusane akeh. Uripe enak menungso niku. Ana menungso ngurusi taeke wong tok niku. Niku sugih duwe pabrik pempes. Loh. Enggak, wong niku gelem ngurusi taeke menungso niku sugih iso duwe pabrik pempes. Lho menungso niku gelem ngurusi gudale untu tok. Niku duwe pabrik pempes soden. Lho, sampean aja dikira ngurusi menungso iku nek ngerti ribete menungso, ngurusi enak. Menungso niku pengen ngombe wis dadak gawe sedotan, duwe pabrik sedotan. Wong ra iso ngising di pabrik jul kolak. Menungso bodoh gelem ngurusi duwe sekolah. Sekolahan, menungso males lunga duwe pabrik mobil. Mulane sampean niku aja ado-ado karo urusane menungso. Gelem ngurusi utange menungso, duwe bank. Nah gara-gara sampean diutangi tanggane mlayu ya ora ndek apa-apa. Lha mulane lho ngene iki. Wong gawe kursi niki lak gara-gara ngurusi bokonge menungso. Lha saiki ning donya niki sing ra ono urusane kali menungso niku napa? Soale menungso niku urusane paling ribet. Soale napa? Mboten asli mriki. Sing asli mriki urusane rapati akeh. Sapi ya begitu lahir pas rano jagal beleh rampung. Pedus disate pun beres. Dan menungso ribet. Karena apa? Butuh penyesuaian yang agak lama, butuh gawe pabrik klambi, butuh macam-macam. Mulane donya niki niku. Niku ora kampunge menungso, mulo asline donya iki ra eneng menungso. Ya ora apa-apa. Dadi sampean ning kene ora patek kanggo asline kok. Lho nggih, iwak iku ra ono menungso, aman. Begitu ketekan menungso, entek. Dipancing, dijaring, diputas. Alas niku ora tau ketunggon menungso, awet. Ketekan menungso, entek. Jadi sing butuh donya niki menung. Manusa donya niki ra butuh menungso. Coba terus sampean niku minggat terus sing ado. Saka kampung kene dikosongi ngono. Sesuk langsung kethukul kabeh. Nah mulane menungso niku butuh donya. Cuman karena menungso niku pancen asli ora kene, ya alien nggih. Mulane menungso niku geragase ya ora umum. Apa-apa iku dirayah karo menungso. Menungso pengen enak ini orang rusak iku ya ora iso. Pengen gawe omah ono ngrusak alas. Lho nggih ta? Pengen gawe omah nek ora ngrusak alas, ora dadi omah sampean. Nah, sementara alas iku omahe munyuk. Akhirnya sampean mungsuhan karo munyuk, begitu nantur jagung dintekno mu munyuk. Sampean pinggir lapangan bal-balan nek ngrusak omahe tikus. Sampean gawe masjid iku ngrusak omahe yuyu. Kudune ana tikus, tikuse lunga. Mulane menungsa niku hobine ngrusak, pengen gawe anake ngrusak anake wong. Mulane jare malaikat ataj alufiha mayyufsitu fiha wa yasfiku dima. Napa jenengan ajeng damel sing senengane ngrusak lan menumpahkan darah? Ya jeneng menungsa niku hobine niku. Lah nek ora menumpahkan darah ya ora urip. Sing dipangan singa mek pira? Pedhus sing dipangan singa sedina. Tapi pedhus sing dipangan menungsa pirang miliat sedina niku.
Getihe tumpah kabeh, pitik sing dientekno menungso luwih akeh timbangane pitik sing dipangan garangan. Berarti menungso niku geruwah kase ra umum. Pangkane menungso niku mboten iso urip tanpa donya. Nek donya iso urip tanpa menungso. Lan sampeyan aja sombong nek nang kene. Coba menungso ditinggal cacing ngono. Paling uripe menungso mek 3 wulan entek menungso niku. Cacing ngerti-ngerti mati kabeh sak donya cacing ilang. Sampeyan 3 wulan paling bertahan. Terus sing mangan taek sapa? Sing mangan batang sapa? Menungso ditinggal cacing mati. Menungso ditinggal serangga paling 3 minggu wis entek menungso. Lho saiki sing menyerbukan apa? Pertego sing nyerbuki buah-buah, nyerbuki pari ku sapa? Nek ora serangga. Dadi sampeyan ku karo serangga-e kalah. Mulane wingi corona kok mati kabeh. Ora apa-apa. Donyone tetep aman, estu. Lu menungso niku nek cilik ya Allah apese sampean golek lha nggih. Sakurepe langit, sak lumahe bumi golek menungso makhluk paling apes. Ya menungso. Paling apes cilik niku lho paling apes. Diombeni banyu, dudu susu banter sithik. Iku melet-melet. Tapi ngene pun gedhe. Geragase ya Allah arak ya mlebu. Bir ya tuh ya cili dipakani gedangnya melet-melet nek gede aspal mlep cor doyan ambu wangi disemprot-semprot doyan ambu basin pojok iku kudu utek-utek ya diambus kadang utek-utek silet ya diambus menungso wis menungso lha iku menungso mulane malaikat ataja alufiha mayyubtu fiha wa yasbikut bima dadi mulo sampean aja metiti nek ning donya. Kita sampean iki butuh iwak, iwak ra butuh sampean. Sampean butuh pitik, pitik ra butuh sampean. Ra ono menungso pitik ya sehat gede. Buktine nopo? Chernobyl, Chernobyl itu daerah yang kena radiasi nuklir dateng Uni Soviet. Niku ra kanggonan menungso karena apa? Ra iso menungso urip nang kono. Soane kita di hutan belantara. Seluruh binatang-binatang bahkan keledai iso urip nang kono. 20 tahun ditinggal menungso, Chernobyl menjadi kota hijau dengan beraneka macam binatang ada di sana. Karena coba menungso ini isek neng kono, entek. Dene lho. Lah mulane menungso niku karo Gusti Allah dielingno. Kowe iki ra neng kene terus, Nduk, Cung, Le. Kowe iki mule innalillahi wa inna ilaihi. Rajin mulo basa sing didamel iku rocik. Pangsul. Mula agama teng pundi mawon niku ngulangi mulih. Wong cikong Kristen ya diulangi mulih kembali pada Allah Bapa di surga. Wong Hindu kembali Sang Hyang Widiwasa di swarga loka. Wong Cina, wong Buddha kembali pada Sang Buddha di nirwana. Nek wong Yahudi kembali pada Yahweh di surga. Awak dhewe balik nang Gusti Allah datang akhir. Akhir kenapa bahasin pakai mulai? Ya soalnya menungso niku mulai kembali kemana? Ke kampung halamannya. Teng pundi? Teng langit pitu riyo lho. Kula ya ora ro langit pitu niku nendi? Wong sing dinggoni awak dhewe niki langit siji. Isine Merkurius, Venus, Bumi, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto. Iku langit siji. Iku langit siji. Nah langit siji niku isine sakmono lha budal ning langit loro. Halo wis ra bayangno. Padahal menungso niku kok langit pitu, mulane menungso niku ampuh. Cuman begitu manggon ning kene menungso niku dikurungi ro Gusti Allah. Dikurungi teng pundi? Teng jero jasad. Lah jasad niku gawenan pono raga saka telo, saka jagung, saka sawo. Nek nyawane ngono produk mriko. Lah rogone niki produk lokal. Mula menungso niku nyawane dilebokne jero raga, raga tergantung sing produksi. Nek sing produksi ponorogo ya cilik-cilik besek-besek ngetan. Nek sing produksi ning Arab ya gedhe dhuwur gagah. Nek sing produksi ning Cina tembem-tembem sipit, sipit. Nek produksine teng Afrika ya ireng gosong kaya kopi. Iya ngoten niku. Lah nek sampeyan produksine wong tuwa kan mangan nggih. Mangan sak anane peteng proses
ana sing ditokno dadi uyuh, ana sing ditokno dadi taek, ana sing ditokno dadi umbel. Tapi zat intine menungso namine nutfah niku disimpen di calon kae gawe anak nutfah bapak, nutfah ibu dicampur dadekke siji dados segumpal darah, terus segumpal daging. Begitu wis dadi daging ning jero weteng, nyawa ditimbali karo Gusti Allah. Alastu bi rabbikum sok kowe lali ora nek aku pangeran. Qalu bala syahid nggih ya Allah kalau dadi saksi panjenengan Allah fanfukhur ruh mulo disebul saka langit pitu ning langit siji manggon jero raga. Akhire ragane urip dimplek-plek daging cencang otot tekno balung bungkus kulit dukuli ram rambut sangang wulan metu. Begitu metu sing ketok bungkuse menungsone ning jero raga. Lah bungkus ya tergantung sing gawe. Nek sing gawe ayu ya metune ayu, nek sing gawe pesek metune pesek, nek sing gawe ireng metune ireng. Lah nek sing gawe kok ayu ganteng, lah niki metune. Lha nggih, lha niku menungso. Lah mulane menungso niku disangoni agama kanggo balik disangoni raga dicawisi donya. Mula raga niki butuhe donya, nyawa balik butuhe agama. Lah nek urusan donya ora perlu diulang. Angger matane melek ya mangan. Angger pengin mangan ya nyambut gawe. Mulane menungso ora iso dipisah kali donya. Tangan niki donya, mula ya butuh donya. Butuh digelangi, butuh dinayali-ali. Bulu niki donya butuh dikalungi. Sirah niki donya butuh dikerudungi, butuh dianting-anting. Sikil niki donya butuh sepatu. Awak niki donya butuh klambi. Mula wong kudu nyambut gawe, kudu sugih. Nek sugih ya ragane enak, nek ra duwe ya ragane melas ning ngono tok. Raga niku butuhe donya, sak wateke raga niku donya. Tangan niki wong donya ya senengane donya. Wong wedok anger weruh wong lanang ya pengin jipit, wong lanang anger weruh bokong ya pengin demek. Oh niki donya. Ora usah tangane sapa, tangan lurah ya padha. Lah sami mawon, tangan polisi nggih padha. Tangan kiai ya sami mawon. Angger wong tangan iki nek perlu donya ya pengin demek. Wis ngoten niku mawon. Sing bedakno niku naming rime tok. Ya insyaallah nek kiai niku rime cakram. Nggih nah dene arep ngiset dirim ngarep mburi mandeg wong cakram. Niku narim babatan niki kan rim tromol. Kampase setengah entek ngoten dadi ngiki jeduk. Ngoten niku mawon. Lha mula menungsa niku bali nggih. Lah no nabi niku mek ngiling tok, kowe iki sok bali, ya aja bali. Donyamu ya butuh donya, nyawamu butuh akhirat. Lah mulane wong Jawa ku ngarani aja lali sangkan paraning dumadi wae ngono tok. Wong urip aja lali sangkan paraning dumadi, supaya ora lali sangkan paraning dumadi, wong Jawa diulang nganggo tembang. Dale wong Jawa niku senengane tembang. Dadi nek diulang nganggo tembang gampang eling. Mula tembang sangkan paraning dumadi sing minangka asali innalillahi wa inna ilaihi rajiun ditembangno. Dale sampean kan hobine nembang wong Jawa niku. Perlu mentok nembang tok mentok tak kandhani wong jane hobine wong Jawa nembang. Perlu lintang ya yening tawang ana lintang cahayu nembang. Perlu semut semut ireng anak-anak kepopong nembang. Perlu pipa niku lho nembang wong Jawa. Tak tutuk nganggo pipa ledeng nembang. Lah sampe wong Jawa niku bojone minggat niku ya kok bernembang. Dang bali yo sri nembang. Lho ngantek wong Jawa niku lho wong silit wae ditembangno. Ora ana wong donya kok duwe tembang silit nek ra wong Jawa. Demok silit budi kenayukan endang cepet. Lha niku saking hobine nyanyi. Mula wong mbambahi dhewe mbiyen ngulang innalillah niku ngangge tembang sangkan paraning dumat. Dumati dijenengke tembang maca pat. Nah uripmu nek iso kudu maca barang pa
papat, barang papat niku napa kancane nyawa niku lho sing medhun ning alam donya manggon jero raga. Niku dikancani papat, sebelah tengen malaikat loro gandoli ngejak apik, sing kiwa iblis loro nyasarno. Jin Korin kali Khabato. Kali mbah-mbah dhewe dijenengi sedulur papat limo pancer. Mulane pancer niku nek butuh apa-apa iso nganggo tengen nganggo ki. Iwo pengin bojo ayu nek nganggo tengen ya Rahman ya. Rahim nek nganggo kiwa sunah mata kaji ajiku jaranku goyang. Pengin rasa nek tengen la haula wala quwata illa billah. Lah nek kiwa sunah mata kaji ajiku Bandung Bondo. Asa pengin sugih nek tengen ya fataku ya rozak salat duha nek sing kiwa gawa pitik cemani mungka gunung ka awi. Apal kabeh wong mriki. Lengge langganan gitu. Lha mulane urip niku tengen kiwa iso. Mulane kiai kali dukun niku padha. Lengge kiai yo mandi dongane, dukun yo mandi dongane. Golek pitik ilang takok kiai yo ketemu, takok dukun rata wates yo ketemu. Ketemu nyalon bupati jaluk donga kiai yo mandi, jaluk donga sing rata wates yo mandi. Mandi. Lah sing angel niku lurah nek iso nyuwuk dhewe ngoten. Lah niku sing angel iki. Oke, lurah iki iso nyuwuk dhewe ngoten. Lha nggih. Padha padange, cuman padange siji, sing siji padange lampu, sing siji padange omah kok obong. Golek pitik ilang kangge lampu ya ketemu, kangge blarak dikendel diobong pitike ketemu. Ketemu lampune isih utuh blarake entek kok obong. Iku bedane nar karo nur. Jadi iki pintere wong Jawa nek ngulangi kuwi enak. Nah mula tembangi menungso kang kawitan jenenge Mas Kumam. Bang napa kemambange nyawa medhun ngalam to? Donya sambut ngapati mitoni wong nyawa medhun. Nek wis bar Mas Kumam bang menungso ngalami tembang mijil. Mijil niku napa? Lahir. Nah nek lahir sambut akeh kok wedhus loro nek lanang wedok sih. Iki lha nek wandu. Ya siji setengah. Niku micil. Nek bar micil tembange kinan, dinah cilik-cilik niku sangoni kanthi agama kanthi akhlak diwulang ngaji leboke TPG, TPA, Rondotul Atfal ora gelem ngaji kaplok. Bocah cilik ora gelem ngaji tempiling. Lho nggih, kula niku mbiyen zaman kinanti gek cilik ngoten niku. Untek kuping kula niku produksi Cina pun copot. Bapak kula niku kejeme masyaallah. Wayahe wong liyane layangan, anake wong liyane nekeran kula dikon ngaji. Sampai kula niku bal-balan rapate iso, nekeran rapate iso. Engge sampai kula niku gek cilik niku kula mikir aku salah milih wong tuwek iki. Saking galake. Tapi begitu gedhe ngeten iki alhamdulillah ora ana wong apik kejaba wong tuwaku. Lah coba kula niku mboten digalaki kek cilik lho dadi apa? Wong kula niku wonge pantesan. Kula ngaji ya pantes, wong kula kiai. Tapi kok misale kula ora ngaji, nyegat truk niku ya pantes. Angger ana truk lewat 1000 kuwi dikeki kira-kira. Kok iso njugel lawang bareng kula ora diulang ngaji ngono lho. Lah niku mula ki nanti sampeyan aja sembrono lho cacili-cili iki sangoni ngaji. Ora ana hak asasi, nangis kaplok uncal ning pengajian. Nggih, ngen kula bocah cilik ora ngaji ak tempiling. Wong tuane melu-melu kaplok sisan. Nggih, polisi melu-melu ora oleh wong iki urusan kinanti kok. Lho nggih, lha engko nek wis bar kinanti, menungso niku kesusul tembang si sinom wis bakal dadi cah enom, wis mulai ndap blek ulangane wis angel wong wis sinom kok. Napa malen wis bar dadi canom tembange asmara. Dono wis ketaman asmara niku wis mulai jatuh cinta. Niku tak kucing rasa coklat. Kuandanane tambah angel. Lho kan tahu kabeh ngalami ta niku. Ora ana wong lara kejaba ketaman asmara. Wis tak lali-lali. Malasan saya kelingan. Ganti tekan esok kapan gonmu mendemo ra bisa turu apa iki sing jenenge
wong kang lagi ke taman asmoro. Loro wong ke taman asmoro niku. Wong udune niku disontek paras. Untuk loro untali kata plam rampung. Lah wong loro wuyung ning ke taman asmoro, ya Allah. Mangan ra enak, turu ra iso. Ngising niku luwih separo rantek. Lho, niku kabeh wis tau ngalami, wis dikandani aja niku ya kudungan sarung jeruntul ning kebun jagung niku. Kabeh ngalami. Nggih terus pengalaman nek teng dhuwur niki kabeh. Ngalami jenenge wong ke taman asmara niku turu ra iso. Nek mbiyen sampe direwangi ning pasar tuku kertas warnane pink. Merke Harvest. Ambune mawar, ojo ambu melati, ambu gendruwo. Tintanya biru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dear, I love you. Loh, biyen kan ngono kabeh ngalami kok. Kepadamu kekasihku, semenjak perjalananmu menuju menuntut ilmu di pesantren, entah kenapa aku selalu rindu. Dan setiap melihat bayang-bayang sesuatu, serasa itu bayang-bayangmu. Entah kenapa hatiku selalu rindu padamu. Aku mau marah, tapi itu orang tuamu. Kamu dipondokkan, tapi aku juga sadar demi masa depan kau, aku dan anak-anak kita nanti. Ngono biasa kita. Ngono wong seneng ngono. Di malam yang sunyi ini aku ditemani lagunya Isabella. Semakin sahdu tapi menyakitkan kekasih. Seperti cinta dua benua. Kekasihku, aku tahu kau pun merindukanku. Karena malam hari ini kata rembulan kau dan aku sedang duduk di bawah sinarnya yang sama. I love you ku, dariku yang mencintaimu dan merindukanmu. 4x4=16. Sempat tidak sempat harap dibalas. Terus tuh dibungkus amplop golek perangko didilat templek no. Nek wis wong kok ke taman asmara kandhanane ya. Angel wis ngerti nang pondok aja mbok surati nek konangan digundul tetep ngoten niku. Kirim surat akhirnya konangan templek no mading digundul ya dilakoni wong pancen seneng. Apapun yang terjadi, aku harus menunjukkan bahwa aku mencintai. Ngono. Iku asmara ndono, iku wis ngaji angel, opo angel. Lah asmara ndono niku mboten suwe, mangke kesusul tembang gam, gambuh, jumbuhe lanang wedok mulai bangun rumah tangga rabi. Nek wis bar rabi, bar gambuh tembange dandang gula, ketemu dandang pahit, ketemu gula le. Lagi entuk bojo bagus ganteng duitnya akeh kaya Pak Kapolsek gula. Lah entuk bojo wis ora ndek duit rupane elek senengane ngeslot. Nah aku pahit. Uripe rekoso merasakan manis pahitnya kehidupan. Dan nek wis bar tantang gula, gelem ora gelem mlebu ning tembang dur durma wayahe berdharma bak di duwe ilmu wis ditakokno ilmumu, dibondo takokno bandamu, ditenaga takokno tenaga, tenagamu. Cara wit wis kudu metu wae. Ana wit mertiga kok ora metu wae tebang. Ana klopo ora metu wae tebang. Pari ora metu wae tebang. Lah menungso nek ora metu wae mosok ditebang. Makanya orang sudah harus ditanya mana dharma baktimu. Duwe kemampuan noto masyarakat berdharma bakti dadi lurah. Lan iku turma. Sing duwe ilmu mulang, sing duwe dhuwit nyumbang masjid, sing duwe tenaga tok resik-resik bodhus. Lho iku turma, mangkane wong rabi niku ngarepe mati neiget gedang nek iso urip iku kaya gedang ditebang ping 50 buntet nek rumuwah ora gelem mati niku gedang lah buah hidupmu mana. Durma kok ranang berdharma bakti sampean mesti kesusul tembang pang pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mung mungkur dengkul wis mulai linu untu wis mulai proton wis mangan blinjo maune sak blek rapopo saiki siji wae asamu ora maune bal-balan diuber sedina bal kuat saiki nguber putune ra gelem adus melet meh melet iku
pangkur, wis nang mungkur. Sing sinome gagah tatonan naga, sampean delok kok wis mengkeret dadi gambar cacing niku nang angkur. Nggih ta? Sing maune delok pelem ning dhuwur ketok adoh ngono iki ketok kae pelem sik ono siji ngono. Kok sampean delok ngethoki kuku wis merang-miring. Lah iku jenenge wis nang mungkur, nang mungkur. Nang mlebu masjid Imam Bu ora raketang setahun pisan riyoyo nang runu kondo wis wayahe mungkur nang runu nang mlebu masjid ge soalé pangkur kok ora nang mungkur kesusul tembang megat roh pegat ruhe mati terakhir tembange pucung menungso meng dipocong sluku-sluku ba tok lebok ke lawang ciyut mula wong tuwek jenenge bu yo siap-siap mlebu lawang ciyut. Lha kok kerasa buyut iki pisan lali lho nek mlebu lawang ci ya petuk malaikat mungkar. Nah, akhir mesti takoni neh wong arep medhun pian takoni begitu bali takoni marabbuka. Allahu rabbuka. Allah. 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 Oh, iki goblok muni Allah kok Allah tawapuk karo malaikat mungkar nakir. Begitu wut ngono malaikat rokib aja to. Aja piye iki muni Allah wae Allah. Iya. Ku mono ilat babatan. Ilat ponorogo randi alibat tak duwene ana cara. Lah wis gelem belajar durung. Wis iki lho catetane ana jare malaikat rokib. Endi catetane? Iki anggar pengajian ya teko. Lho iki lho teko anggar ana ngaji. Tapi kok turu? Yo ora apa-apa nek melek matane ngaji, nek ngrungokno kupinge ngaji. Lah nek turu ngene iki ya bokonge tok sing ah. Eh dikisap bokonge. Eh oh iya bokonge ana ngajine wis bokongmu mlebu swarga. Heh. Bokong tok ya Allah. Yo mulane sampeyan niku ngaji ngene iki diniati belajar. Mulane ngene iki diniati belajar. Syukur-syukur nek ning kene ana tore reka nang belajar nyebut asmane Gusti Allah kok lak diulang ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah wong dasi ora iso muni diulang gedhege ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah tangan ra iso muni dicekeli tes tesbe bokong ra iso muni dilungguhno sikil ra iso muni dikongkon si ilang kok lak ya Allah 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 Allah yeung gringingen ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah Allah suwene lha engko lak kabeh iso nyebut asmane Gusti Allah ndas kecedot subhanallah pecak telek masya Allah kecekel panas subhanallah krungu bojo ngorok alhamdulillah rasa tak parane aku sing ngerti bojoku sing urip. Dadi sak waya-waya mati kaitung matine wong sing gelem belajar matine wong belajar mati sing di ngapura Gusti Allah. Lho ngono. Lah mulane begitu lagune dadi gekno alat musik. Alat musike jenenge gamelan slendro, pelok sing muni nang ning nang nong dangdang gung. Uripmu iku nang ning nang nong ya nang kene ya nong kok. No nang kene ngaji kadang nong kono nyolong pi. Neng kene nabu terbang neng kono nabu bo. Bang ya urip ya kadang apik kadang elek ngoten niku wong uripe menungso. Nek apik terus ya malaikat, elek terus iblis. Lah nek menungso ya apik elek, apik elek, apik elek, apik elek kadang kiroa, kadang ngrasani wong to. Ya wis biasa to. Nggih to. Nggih kadang numule ya goleki bojone kadang rono goleki tanggane ngono ya. Ya ana sing ngono kuwi. Lho nggih to kaya ngene iki kadang ngene iki ngaji, ngene ya ngaji. Ning sesuk wayahe ning sawah ngreketi galengane tanggane ya ana. Urip ya wis ngono iku wis kadang apik kadang elek kon apik terus ra iso nang ning nang nong mulakno dangdang gung nek kepengin pungkasan apik dangdang gung dangdang balik nang sang yang a gung dang bali onang Gusti Allah wong ponorogo ora ngerti nang ning nang nong dangdang dangdang nang ning nang nong dangdang dangdang ana ngoten niku wong itu kok ya apa-apa ngono niku lemlan wong Jawa niku diulangi ngono cek ora lali saka innalillahi wa inna ilaihi rajiun lah mulo menungso kang kawitan biyen sama Nabi Adam medun
niku digeki panggonan supaya eling ibadah sing panggonane niku wong teng posisine teng pundi panggonan kang kawitan niku panggenane teng Mekah. Mulane Nabi Adam niku petuke ya teng Mekah wong medune neng kono. Cuma Nabi Adam niku ora ciri-ciri ngene gedhe, swidak dirok, sak dirok niku semanten. Sekitar 50 meter lah wong biyen niku. Dinosaurus, dinosaurus niku cilik mung 20 meter. Cara kepethuk Nabi Adam mung sak udel. Dadi pedet saduk ngono ya entek. Iku wong biyen dadi mulane ana sing crita menungso raksasa, raksasa ten biyen niku gedhe-gedhe. Ana menungso jenenge Unuk niku. Nek gunung arep meledos dilungguhi dintuti rasido. Saking gedene Unuk. Oh, pangine langsung teko. Kerasane Unuk. Iki paling mek disebul kok adoh gitu. Bu ngono. Wonge gedhe pian yo. Dadi bayangno katoke sapi ora yo gedhe mesti kok. Wonge gedhe. Nggih. Lah niku karo Gusti Allah digekno panggo panggonan nyembah Gusti Allah. Mulane anak menungso isi eling nyembah pangeran. Nah, suwe-suwe menungso niku lali wong pancene wis ora asli. Ora medun asli kokono wis gawenan ke ini sing asli kokono kan Nabi Adam karo Siti Hawa. Mulane Nabi Adam Siti Hawa niku sik ngerti pangeran. Mulo ra diulang iman. Wong wis ngerti iman mulo wa'allama Adamal asma diulangi iki jenenge gunung, iki jenengane wit, klopo ngoten niku. Nek bab iman Nabi Adam ora diulang wong isik teko kok ana. Ya wis kaya wong kene lah. Ning Jakarta pertama isek ngerti ceritane pono rogo tapi putune buyute canggahe warenge udek-udek gantung siwur tarangan bodol ketepuk bosoke wis ora ngerti. Lah anake Nabi Adam sing lairan kene wis ora ngerti Gusti Allah jenenge Qabil. Nggih umat Nabi Idris wis ora ngerti Gusti Allah dielingno ngeyel. Anake Nabi Nuh jenenge Kanaan wis ora ngandel nek ana pangeran sampai akhir zaman Nabi Ibrahim ana menungso ngaku dadi Gusti Allah. Akhire Nabi Ibrahim bingung lah pangeran iki ngendi to? Mosok donya kaya ngene ra ana sing gawe. Akhire srengenge dikira pangeran, rembulan dikira pangeran, sampai akhire pangeran nekani Nabi Ibrahim kowe tak utus dadi utusanku nggo ngandani Namrud. Tapi ora Namrud tok. Nabi Ibrahim goleki petilasane menungso kang kawitan nyembah Gusti Allah. Cek anak putune niku eling. Bile menungso niku nyembah pangeran, cek roh mulo petilasan nyembah nang pangeran pertama kali digoleki kali Nabi Ibrahim gowo anake, gowo garwane, goleki tilase Nabi Adam nyembah Gusti Allah. Akhirnya dijak mlaku petuk di lembah yang curam. Hancur sudah niku tempat ibadah niku. Ditoto malih kali Nabi Ibrahim kanthi donga, "Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzir'in 'inda baitikal muharram, Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minat thamarati la'allahum yaskun." Ya Allah, kula wis petuk panggonan sing entang-entang niki ning niki dalem panjenengan. Kulo nitip anak putu kulo muga-muga bajek atine gelem sholat, muga-muga disenengi wong, lan muga-muga entuk rezeki woh-wohan supaya syukur. Akhir panggonan dungane Nabi Ibrahim niku wau saking kencenge le donga, sikile niku nyithak teng watu. Cek menungso niku ra lali cithak sikile niku diabadekaken dipun sebat makom Ibrahim. Nabi Ismail sing rewangi bapakne mbangun petilasan malih niku panggonane ditengeri Hijir Ismail. Siti Hajar sing mloya-mlayu dijenengi Sofa Marwa. Sing dibangun ulang kali Nabi Ibrahim niku dipun sebat inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bibak katamu ba roka jenenge Ka'bah. Akhire menungso oh ya wis nek ngono petuk maneh. Mula Nabi Ibrahim niku menjadi sejarah besar uang sing mengarahkan kembali dalan nang Gusti Allah. Mula akhir Nabi Ibrahim niku terkenal. Ana sing nyebut Ibrahim bojone Sarah, ana sing nyebut Abraham bojone Sarah, ana sing nyebut Brahma
bojone Saraswati. Bareng wis ketemu tengriku Nabi Adam, Nabi Ibrahim di anak kali. Sing setunggal Ismail manggon ning Mekah, sing setunggal Ishak pindah Filistin, sak Nabi Ibrahim pindah Filistin. Neng Nabi Ishak gadah putra namine Yakub. Yakub utawa Israel, nggih, duwe anak 12 jenenge Bani Israel, ketitipan Taurat, ketitipan Injil. Tapi begitu Nabi Ibrahim pindah dateng Filistin, sak bare Nabi Ismail Mekah niku kotong. Boten tau kanggonan nabi. Nah, bareng terus nabi-nabi ora ana sing ning Mekah, ana nabi terakhir kudu balikno tepung gelange donya. Mula Nabi Muhammad go balikno maneh asal usule menungso nyembah Gusti Allah. Panggonan pertama teng Mekah, mula Nabi Muhammad dibalik normalit dateng Mekah. Jadi miloniku sebabe nek ana sing takok nopo Nabi Muhammad kok lairin neng Mekah, sebab Nabi terakhir duwe tugas balik no mutere menungso nyembah Allah, dibalik no nang titik awal le dateng Mekah. Teng awal baiti budi alin nasi lalladhi bibak atamuba roka. Lha mula wektal Nabi lahir teng mriko, Mekah wis ora ana sing ngerti Nabi. Mulane Nabi begitu lahir kok ning Mekah, ngaku Nabi wong sak Mekah ra ana sing paham Nabi. Coba lahir niku ning Filistin, mesti langsung wong ngerti Nabi. Berhubung lahir niku ning Mekah, wong Mekah ra ngerti Nabi. Ngaku Nabi, Nabi iki apa? Soale wong menyek wong Mekah kosong saking kenabian, wis nyembah berhala, padha karo kula teng mriki. Enak kula teng mriki, wong-wong mriki ngerti kiai. Dadi kula teko ya disambut ges. Kono wong wis ngerti kiai. Coba nek ra dikawal banter mesti dijiwit kula lho karo sampean. Ges ngene wong ngerti kiai mriki niki. Dadi kula ya aman nganti mawon. Kula ora perlu menceritakan saya adalah Kiai Muafiq. Ora perlu ngono. Sampeyan delok ambune kula wis pamiki ambune kiai wis ta. Apek-apek sithik campur kopi ya ambun iki kiai. Coba nek kula niku teng masyarakat sing ora ngerti kiai. Teng pedalaman Irian ngoten. Mesti wong bentuke kaya kula ngene iki dikira tim pemburu babi. Wong ning kono ora ngerti kiai. Kiai. Lha mula Al-Qur'an ngendikake waqafa billahi tahida. Saksine Kanjeng Nabi niku ping Allah tak wong liyane ora ana sing ngerti Nabi Muhammad Rasulullah ijen ora ono sing ngerti. Bahkan ajarane Nabi niku kanggone wong Mekah dianggap ngerepoti. Lha wis ngerti Mekah iki Gusti Allah akeh diulang Gusti Allah siji. Wis ngerti Gusti Allah ning patunge diulang Gusti Allah rake tok. Wis ngerti banyu angel kok kon wudu diombe wae angel kok kon jinabat ngerepoti tok ene Muhammad iki. Dengge. Soale jinabate wong Mekah ora kaya wong babatan. Wong kene kan jinapat seminggu paling urung mesti. Kadang sakulan mek ping pisan tok. Nang kono ping sewengi ping songo nggih. Nang kono kon jinapat nang banyu diombe wae angel. Wis ngerti panganan niku angel dikongkon zakat kon sedako. Wis ngerti panas dikongkon poso. Wis ngerti sawate dhuwur wong kono niku. Aja meneh delok sikil. Wong delok kencet niku mawon sahabat. Lah ngono kok iso dikokon tawaf sikile kokon buka tangane kon buka raine kokon buka. Sampeyan iso mbayangno sahwate wong kono. Sementara sing lanang kon kon nganggo klambi, rai entuk dijahit. Iku nek arep ndablek kan karek wes ngono mawon. Betapa ajaran ini bagi orang sana iki aneh mulane dingentikake Islam niku ja'a ghoriban fa sayautu ghoriban asik. Dene niku sampe akhire duwe bolo. Waladina ma'ahu asyidda'u alal kufar. Ya sing melu Nabi ya wong Arab, sing kafir ya wong Arab. Sampai akhirnya rukun terjadi rekonsiliasi ruhama ubainahum. Tarahum ruka'an sujadah yabtahuna fadla minallah waridwanan simahum fibujui minatari sujud. Terus digambarna dhalika mataluhum fit Taurat wa mataluhum fil Injil kazar'in. Islam terus digambarna metu seko Arab kaya tanduran, ono sing nandur ning Eropa, ono sing nandur ning Afrika,
ana sing nandur ning Cina, ana sing nandur ning Jawa, sebab kazarin kaya tanduran, mulo Islam ditandur teng mriki dipun sebab lir-ilir tandure. Wusu ilir bahasane ngangge tandur. Nah ditandur teng mriki ya sak apa dengan gaya mriki. Kita mulane sampeyan aja heran tanduran mriki niku Islame gaya mriki. Allah tandur mriki ya pangeran. Kadang dijenengi sing ngecet Lombok. Saikhun ustazun kaya kuyok kaya kula tandur mriki kiai ana kebo ya kiai slamet ana tombak ya kiai pleret teris kiai sengkelat musala langgar tilmidun muridun santri sampai sakniki masih yo le mineral yo aqua masih yo air iking yo honda kok abeh indomie yo sari me wis ngoten niku kabeh pembalut softtek wis koyo ngoten niku isine kadang karo bungkuse niku rapo padha koyo riyo yo bungkuse kongwan isine rengginang lha ngoten niku nek mboten paham yo angel nek ora wong Jawa mulo sing gampang pangerten niku wong Jawa. Mulo ana wong kok ora gampang pangerten ora Jawa. Ana mantu ora paham ora tuwa mantu ora Jawa. Niku anane Jawa niku pangerten. Lah mulane kita menyangsa masih ana ing Jawa karo Kanjeng Nabi ya diulang, balik rono balik teng pundi? Ya teng akhirat niku wau. Lah mulo masih awak dhewe neng kene tetep diulang. Jenenge balik rono kudu mengarahkan rono neng Masjidil Haram awak dhewe kongkon fawali wajaka satrol Masjidil Haram kongkon online rono lah sing neng Mekah niku Ka'bah niku online teng pundi teng Baitil Makmur teng langit pitu mriko ya mulakno awak dhewe niku kan balik rono mulakno awak dhewe niku uripe persis kaya handphone plek kaya handphone Kanjeng Nabi waktu diunggahno teng langit niku disuduhno pusat datane Gusti Allah jenenge Lauhil Mahfud. Nah menungso dicatet neng kono. Terus medun dikei paketan gitu rezekine iki, bojone iki, nyawane sakmene. Nek paketan entek ya kik mumpun rampung. Lah menungso kan kaya handphone niku ana hubungan karo satelit soalnya ana kartune. Mulane kartune urip sebab dihubungno kali satelit. Nah mulane kartu niku iso urip soalnya ana paketane. Nek paketane entek ya kik ngono mawon. Nah mulane handphone niku iso kirim gambar rono, kirim gambar rene, kirim berita rono, sing penting duwe wifi. Nek ora duwe wifi ora duwe paketan golek wifi gratis. Gratisan ning warung lho.co.id. Menungso ya padha, wong duwe nyawa sing terdaftar ning kono. Nglakoni napa mawon ana jejak digitale kaya handphone ngetik apa mawon kirim mesti ana jejak digitale sampean kirim ngono tok ya mbayar. Nah menungso niku mulane nglakoni apa mawon ya terhubung kali Lauhil Mahfudz catetane ana mulane menungso iki ya isih kirim Fatihah iso kirim donga iso kirim Quran syaraté napa duwe wifi. Nah lek ora duwe wifi ya golek wifi gratis gratisan wifi ini sopo wifi ini nabi wifi ini wali nah nabi wali kok wifi ini gede paketannya gede soalnya nabi wali download lho kita kalau rabbun Allah sumastakamu tatanazzalu alaihimul malaika Allah takhafu wala takhzanu download ini nabi 15 tahun teng gua kira Sunan Kalijogo 3 tahun teng pinggir kali Syekh Abdul Qadir selawi tahun teng Padang pasir ya Allah ini kan download boleh paketan browsing lah sampai nanti dijak download langsung turu ya Allah mulai nanti paketan mulai nek kirim dungo nganggu wifi ini nabi ilah hadratin nabi yilmus tofa nek teng warung .co.id nek niki jenenge tawas sul dah. Lah mulane begitu tawasul nganggo wifi ni nabi iso wae la jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat pet serit bagian kabeh. Lah mulane ana wong donga kok dibagi ra tutuk lho aja meneh donga. Wong bal-balan wae tutuk.
ora perlu ndelok nang Qatar sampean, cukup wong siji tok sing nyuting diunggahno satelit bagi sak dono bagian po padha jenenge siaran lang langsung mulo wong nek ora percaya donga iso didum wong iku ora duwe TV. Lha mulo sampean aja kaget wong sampean iku nyawane terhubung kali lauhil mahfud. Mulo sampean aja kaget nek malaikat pengin goleki gampang Sherlock rampung. Oke. Lha nek materi Sherlock karo malaikat ngene lirak-lirik marang sira malaikat juru medit. Kula kek cilik niku paling wedi kali pujian niku. Lha nggih, lha mula sampean niku nang mriki duwe pemancar jenenge Mas J. Niku mula sistem online ngangge salat. Mula salat niku diunggahno ning langit Kanjeng Nabi karo Gusti Allah diulangi carane online. Mulane awak dhewe wong jenenge online ora perlu petuk Gusti Allah, cukup kama napa? Ayo kama sallallahu ta'ala sayyidina Ibrahim. Nek uta nek Allah kekibar. Nek meng kaya-kaya tok we oleh, ka'anna katarahu fa illam takun tarahu fa innahu ya roka koyok-koyok meru Gusti Allah nek gak meru Allah yakin Allah meru si tira mulane salat niku enteng Allah akhiwa ini wajah tu wajia ora apa-apa begitu melek kok matane meru sarung bolong ora apa-apa sing penting aja lali lagi diawasi Gusti Allah mulane meru sarung bolong niku oleh sing ra oleh niku dicunyuk-nyuk ra oleh Allah akhiwa ini wajah tu wajib. Ada anu ting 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 bakso. Oleh sampean iki salat wong online mawon kok. Nggih to sinyale rada mendrip-mendrip ya ora apa-apa. Ana ting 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 bakso. Ora apa-apa sampean ngrungokno bakso, tapi sampean aja lali nek diawasi Gusti Allah. Mula ngrungokno bakso oleh sing ra oleh niku rong mangkok Pak, mboten oleh. Bismillahirrahmanirrahim. Sembah isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fa sawa alladzi qaddara fa hada. Suwe suwe ngopo ngene iki dadi imam megel notok. Oleh sampean sing ora oleh protes ku luwelik ora oleh kita jergian marzai ku luwelik ora oleh dan niku pokoke sing penting online. Lah jenengane awak dhewe wong ora weruh Gusti Allah, sing weruh niku Kanjeng Nabi wong tau diunggahno rono, mula sing ora weruh niku titip Kanjeng Nabi. Mula salat niku mesti ketompo soalnya dititipno Kanjeng Nabi kanthi napa? Maca shalawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lah Nabi Muhammad biyen eru jejak mriku soalnya dilewati Nabi Ibrahim. Mula kama sholli ta'ala sayyidina Ibrahim. Nah mulanya sampai nek pengin selamat pangsul dateng Allah ojo lali mas masjid. Nah masjid ini kutek wong Islam kabeh sing kepingin melu selamat dateng Gusti Allah. Mula masjid itu ibaratnya kaya angkutan. Mula sampai nek neng masjid ojo kesu kesu tuge wong mriki nek sholat duhur ojo langsung setengah rolas langsung adzan komat sakno sing isi keri neng sah sawah mula nek dhuwur mundur setengah loro biasa nggih utawa jam loro mboten napa-napa wong salat niku wektune dawa wong as-shalatu ala waqtiha salat iku sak dhuwure wektu salat entek dhuwur niku manjing asar sampean usoli fardhu dhuhri oleh sak rakaat kok deng asar isih oleh sing penting dasi ning jero salat dhuwur. Sampeyan ning sawah wong loro karo bojone. Pak wis mepet, Pak. Ayo mulih. Ya, Bu. Ayo mulih. Duwadakne tekan omah. Pak, aku mau ngompol tak adus sik. Engko nek aku kari, aku melu makmuman ya, Pak. Ya. Akhire bapakne salat dhisik usul li fardhu dhuhri imaman padahal makmume lagi adus. Oleh rong rakaat manjing asar. Sing wedok urung rampung adus padahal wis manjing asar berhubung mau wis janji arep makmum langsung melu usoli fardhu dhuhri makmuman
senajan wis wektu asar ning janjiane wektu zuhur imame isik zuhur mulo niku oleh. Lah enak mbayang niku mulo cukup susu ke susu. Nggih lah sing bodho-bodho niku kan kadang donga Fatihah ora patek cetha. Mulo nek model ngoten niku nitip melu imam meng bondo makmu man mula no sholat iku sing sabar enteno no sing neng sawah mula mbah-mbah dhewe nek biasane pengen ngenteni robana ya robana kok rung teko-teko pegel ngenteni ono teko loro malah udut ya wis pegel ngenteni ya tombo ati kok wis pegel ya ngenteni tambah niatine dhewe. Dene nek ora teko-teko wis nesu wis pegel ngenteni mentek waktune diurugi anjangan jangan njerantal teko. Dengge. Dadi mulane sampeyan niku masjid iki ya diapik-apik cek kerasan karena itu adalah sistem online kita balik teng Gusti Allah. Masjid iku ya kudu sregep napa muter qiraah, nggih ta? Sebab napa kathah tiyang mboten iso maca Quran sesuk nitakoni Quran mundi ya urung mesti duwe wong do ora iso maca tapi nek teng kuping kados enten ya Allah engko iso ana nang ndi kula tau ngrungokno bolak-balik bendina apa nang masjid ana qiraah maca Quran wis delok kupinge oh ya kupinge maca Quran lebu swarga kupingmu eh? Kuping tok ya Allah dadi mulane engko bar salat ya zikir la la illa illa apa tuh kok dikir gedek-gedek barang enggak pegel kok sawan ya orang gedek-gedek tuh turun waiting itu bener-bener menjadi ruang kape menungso kudu mrono untuk apa? Kembali kepada jalan menuju Allah innalillahi wa inna ilaihi raji'un mula kangge kula nek wong kok wis duwe masjid aman karek sampean gelem mlebu apa ora soalnya masjid kene iku gedhe kegedhen. Lengge nek masjid Mekah niku kan cilik. Masjid Mekah, masjid Madinah niku cilik. Sampai wong salat niku ramot saking cilike masjid. Nek masjid mriki kan gedhe. Sampai dimoti wong pira wae isih longgar saking gedhene lho. Lengge ta. Masjid Nabawi niku cilik, mulane ora kamot sampai sesel-seselan. Masjidil Haram niku cilik mulane ana wong salat ngasih uyel-uyelan ora kapet. Mriki kan gedhe. Sampai diiseni wong pira wis sak kampung isih longgar saking gedhe. Ana subuh ngono sampai mburine kosong kabeh wong pancene nggih. Kaya masjid gedhe. Lha mboten napa-napa. Wong biasa ta masjid niku ya ngoten niku. Iki apik masjid niku. Ya wis muga-muga iso nggawe masjid ora kaya gawe bandoso. Nek bandoso niku seneng gawe ning ra ono sing gelem mlebu. Nggih. Ya tapi nek iso ya aja kaset nggih, tapi menungso qiraah. Engko nek wis dandani masjid apa-apa kok kaset ae. Malaikat seneng alhamdulillah, babatan wis duwe masjid. Adloke wae kaset to. Lu anggere moro malaikat kok kaset. Akhirnya malaikatnya jelek, bareng ono bencana. Allahu Akbar, Allah rasa tulungi kaset. Ye, dari itu. Dari delok model masjid ini, masjid lawas ini. Ini masjidnya Pangeran Diponegoro. Negara nanti Pangeran Diponegoro mesti tahu mereka. Taket tang pembantu pembantu tahu mereka. Wong iki cirine ono, sawo kecil karo pertigo ini. Enggak, ini gue mesti pasti nih mesti ini jaringannya di Ponegoro. Nah mulanya jaringannya di Ponegoro yo mengingatkan kita perang karo Londo ini. Nah cuman begitu Pangeran Diponegoro menang perang Londo mumet gak sih akhirnya ditekaknya sing arap-arap bung lawan di Ponegoro ini bisa kita dibulet ini pun sampai kok nguyu ngekek-ngekek lah jika aku ra melok-melok lagi lah sani lagi dan aku milok-milok panjang sani alhamdulillah iso duwe masjid iso nyonto nabi
anane niku. Bahkan wong Indonesia niku nek kon muni nyonto nabi niku paling top wong Indonesia. Ora mek wong saiki paling nyonto nang jenggote karo cingkrang niku nyonto gampang niku. Niku sunah enteng niku. Pengen jenggoten rasa mbok kerok wis dawa dhewe. Pengen cingkrang mbok ketok dhuwur dhewe. Pengen driji telu mak niku si sunah-sunah gampang. Tapi sunah paling berat adalah sunah apa? Nandur Islam sampai njogo wilayah sampai bentuk negara ini. Wong Islam Indonesia iso ora wali. Mulane begitu Islam dugi mriki petuk agama beda, bangsa beda, suku beda. Wong mriki iso hidup bersama saling bertanggung jawab. Nek beda suku, beda bangsa, beda agama, ayo urip saling tanggung jawab. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'ayati. Sira kabeh iki pemimpin sing urip beda-beda kudu saling tanggung jawab. Mula wong Indonesia kali para wali biyen diarani ra'iyah. Ra'iyah niku sing sakniki dadi rakyat nil. Satu-satunya bangsa muslim dunia yang sanggup menerapkan konsep ra'iyahnya Kanjeng Nabi dadi rakyat hanya muslim Indonesia. Terus lihat deh. Betepu ose banter kasengan. Kadang ini iku kudu dijelasno. Rakyat niku bahasane nabi. Rakyat niku wis enak, wis beda-beda wis dadi siji, pokoke tanggung jawab. Ora usah bendoro, ora usah kula padha kabeh. Maune kapulo iso pidato kula. Maune hamba sahaya iso pidato saya. Maune napa abdi sungguh iso abdi mah. Maune pukulun iso ulun niku bebas. Ra'iyah. Mulane ra'iyah niku nek ngumpul namine musyarakah. Musyarakah niku napa? Masyarakat niku. Hidup saling ngisi kekurangan masing-masing, saling mengisi. Kiai mulang ngaji salat nggih. Iso mek ngono tok, tapi salat niku nutup aurat, kiai ora ngerti carane. Soale sing ngulangi tutup aurat niku pabrik kain. Lah pabrik kain dilalah sing duwe niku Cina. Mula kiai ora ngamukan karo Cina. Soale Cinane lunga kiai ne udo. Dimulane konsep musyarakah atau masyarakat itu seimbang. Kiai ngongkon salat wudu teng mriki niki banyune sing ngurus sapa? Sanyo karo pipa. Wudune kiai, sanyo pipane Mas Pion. Lan saya menuju ngamukan karo industri. Lunga haji ora iso, mesti dikongkon ning bank. Mula kiai aja gampang ngaramno. Bang, nek bange haram sampean rasih do lunga haji, wong pilot ora gelem nampa UNH. Begitu lunga ning bandara dipasrahno pesawat. Pesawat niku urusan Yahudi karo Nasrani, mulane sampean aja ngamukan, Yahudi enteki kabeh, nglangi sampean. Lho urip niku ngoten niku mulane kiai ndi ana sing petita-petiti. Ora ana. Wong urip dalam konsep musyarakah atau masyarakat itu hidup bersama saling mengisi saling bergantung biasa. Dan mulai nuk kiai orang haram musyrik urat ngono biasa ni sing koyong ngono kiai freelance. Sing rande umat subscribe. Mungkin ni gue sing repot. Koyok kulo raiso mau kulo nukin di umat mau kulo niku Surya NU. Elek ini Surya ni gitu. Brono sampai. Ono umate, sing wong-wong umate subscribe pun nanti haram. Kulo aja ngaram no rokok, ya ramani. Wong rokok niku nerima 475 triliun masuk APBN. Rokoke haram ya duwike cukaine haram, lebu APBN APBNe ka. Haram go bangun dalan-dalane ka. Haram mulo sing ngaramno rokok ya dosa liwat dalane pemerintah. Lho napa kula mbelani wong karena saya perokok? Mboten. Kula mboten perokok, termasuk kiai sing ora ngerokok niku kula tok. Kiai-kiai do takok napa Gus kok ora ngerokok? Bojoku protes. Wis tak gawa niku mbok mangone ndi wae. Niku anggar kula ambus rokok. Lha niku kula blablakan mawon bojo kula niku galake ra umum. Mula kadang kula niku ajeng wani ya ora wani wong dhek luwe wani. Ngono tak wis padha wae wong kene yo ngono. Nggih, tetapi wong dia hidup bersama saya dan menyelesaikan semua urusan mosok jaluk kak ngerokok e gak dituruti ya tak turut. Doa. Cinta kan butuh pengorbanan. Lha nggih, lha kula niku nek karo wong wedok wis apa sak jaluke tak turuti. Kula terus terang, soalnya sing salah kula. Soalnya biyen sing salah nopo? Tak tampa.
Sing muni tak tok saya terima niku kula. Qabil tu niku kula. Dhe'e ora nek emeng tak tampa. Sing muni trima, saya terima niku kula. Maka apapun resikonya saya harus siap menerima. Sak cerewete, sak ngamuke. Lengke. Mau ni ya cili ngono, tapi suwe-suwe ya gede, ya tak tahu apa. Lengke, lho niku wong lanang e ngoten niku resikone. Mulane lho, mulane wong lanang sing duwe kok. Wong wedok mung diumpamakno sawah kok. Sing duwe sawah wong lanang. Wong lanang, sawah niku kanggone nandur. Nek pengin tandurane apik, sawahe kudu diurus. Urusi. Lha wong saiki kan lali nek sawahe ora tau diurusi, tapi pengin tandurane apik. Kondi ora iso. Jenenge sawah ya kudu diurusi. Sawah iki ra entuk kokean suket. Nek kokean suket sampai akeh mesti tandurane elek. Mula wong wedok kok wis mulai jerawat, tentu kok ono skin care. Dene ku tugase wong lanang kok. Lho nggih. Nggih wong wedok lunga ning pasar kok wis mulai keringeten, tukokno Avanza. Turu kok wis mulai keringeten, tukokno AC. Tangan kok wis mulai kasap, tukokno mesin cuci. Lho nggih tugase wong lanang kabeh. Lha wong lanang aja turu-turu kok rokok ae, nyambut gawe. Tanggung jawab nampa wong wae. Terus sawah kok. Sawah niku nek ditanduri ya kudu dipupuk. Banyune ora entuk garing. Nek garing ra ana pupuke ya tandurane mati. Mulane wong wedok aja ngasih garing cekeli dhuwit ngono. Lho kula ora tau nyekel dhuwit belas. Kula tuku jangkrik kanggo makani manuke njaluk kelim suku kula. Pakone niku wong e ono. Enggak, blablaan. Nah sampai lu bucuk kata cekli duwe garing tok, pengen bakso garingnya melet-melet aja tak. Ya anak ya, nopo melek ileran. Lu ngerti ini jarang disampai no lo, sebab kia ini lanang, peding repot no. Tapi nek kulo ya tak sampai no, emang bareng ini kulo mulai emang. Sing repot cek wong Ponorogo ben. Lah sawah niku ora entuk dipanasi. Nek diobong tandurane mah mati. Maka perempuan tidak boleh dibikin sakit hati. Lengge sayangi. Lengge mulane wong lanang niku kudu pinter ngedem atine wong wedok. Senajan gombal-gombal sithik ora apa-apa. Sing penting adem. Ya kula niku tau lho bojo kula niku tak kok dandan kit bar subuh sampai esuk. Engko ana kawinan dik santri aja ngasih kalayu karo santri. Dandan kit bar subuh. Jam 6 sampai jam 7 itu budal. Begitu ning dalan ya Allah, kula lali ning ana bojo kula. Ning perapatan ana wong wedok ayu. Ning jero mobil kacamatane ning bun-bunan, rambuté abang, lambe kula mrucut. Ya Allah, ayu nek kula ngoten. Kali santri sing nyupiri pin ayu ning luwih pin. Ali nggo bojo kula. Langsung dicandak teko mburi ngoten mawon. Weteng kula niki diteot ngoten niku. Sampai sakniki lho dhisik krasa larane niku. Ya wis biasa langsung itu ya. Itu ya. Matanya itu delok karuan wedok delesep pitik ditelok ae. Tawarik kula wis blaen meneng kula AC mobil langsung anget. Ya tapi kula kan ora mungkin enggak dek ora iso kula meneng mawon kula. Kalau tarik napas sak loro-lorone tampet kula lanang kok. Lanang kok sambat isin-isine ae. Pira to kekuatane jiwitane wong wedok ya mek semono iku kula ya padahal koyok tang rasane. Kula atur napas iya. Saya memang lihat perempuan yang cantik tadi itu. Tapi kan sudah tersembunyi masih kelihatan. Ya, aku laki-laki. Laki-laki pasti bisa melihat perempuan yang cantik setersembunyi apapun. Enggak, wong lanang. Karena kalau aku gak bisa lihat perempuan yang cantik dan tersembunyi, mana mungkin dulu aku menemukanmu. Oh ya langsung kendo. Enggak.
Mulane-mulane iki masih gombal-gombal sithik ne tomponen. Wis sampe sing penting iku adem. Mulane sampean kok dibojo wianan karo mantane, ora usah protes. Ya Allah, Dik, ternyata kamu masih wianan sama mantanmu. Ora apa-apa, lanang kok. Enggak kok, Mas. Enggak apa-apa. Wianan mantanmu, hadirkan seluruh mantanmu. Tulis namanya dalam WA-mu. Ora usah mbok tulisi tukang galon barang. Rasa buat tulis tukang listrik, wis toh. Tulis nama-nama kekasihmu di dalam handphonemu. Bila perlu hadirkan semua mantanmu dalam hatimu. Jangan pernah kau hapus mantan-mantanmu dari hatimu. Karena sekarang tugasku yang akan menghapusnya. Wah, aku lanang tenan. Lah, aku ketiling-eling. Gila. Lah, soalin tuh, jadi aku. Wong lanang kadang lali pengen tukulan wapik. Lemulane kula wis tak tampa wong biyen sing nampa ya kula. Nek ana sing disalahno ya kula niku. Salahe mbok tampa. Saya terima kok buaga pas ngene. Ya kudu nrimo sak nukokno skincare. Nek untune mlesat ya kudu nukokno behel. Dengge nek wis panunen ya kudu nukokno kalpanak. Engge ta. Nek kira-kira wis klemon tukokno pelangsing. Nek kurap apa nek korengnya kayak tukokno penghilang koreng ya ngono. Kurang dhuwur tukokno sendal jinjit ngono nggih. Kula tau diprotes, Gus. Yai-yai lho kok bojone sendal jinjit. Nah kowe ora ngerti fikih kok. Wong wedok niku nek cingkrang ketok aurate. Wong wedok niku ngisore kudu ketutupan kabeh supaya gak najis sendale sing di dhuwur. Dhuwurne ngono iku fikih ngawur mawon. Ndang iki dadi mulane sampean tompo. Lho konsep itu mulane kula nek takon ngopo to? Bang rokok lah ya, joko cerewet ya gak. Lho kaya ngoten niku kan wong wedok niku kudu disenengno Pak Lurah ngoten niku. Mbah Lurah niki wis blaen-blaen. Lho niku nggih. Lha niku mulane saling membutuhkan namine musyarakah. Musyarakah niku nek pengin digawe keputusan pertama bersama jenenge musyawarah, musyawarah. Akhirnya semua bisa menerima perbedaan urip dadi siji kaya Bhinneka Tunggal Ika, akhirnya dadi NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia sing akhirnya Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, kita puluhan bangsa suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Jadi nek meng sunah-sunah cilik-cilik nenteng iki sunah bentuk negara kok. Makanya kemudian misakan ghalidzon kesepakatan besarnya adalah Pancasila. Pancasila nomor 1 ketuhanan sing paling dhuwur iki Gusti Allah. Sabare urusan Gusti Allah medun urusan menung. Tokanan donya sak isine niki ora adoh saka urusane menung, so maka kemanusia. An, setelah kemanusiaan menungso ora iso urip dhewe butuh persatuan. Ora bersatu ora urip. Wong hidup itu harus bersatu. Bahkan agama wae kudu bersatu. Allah napa Kanjeng Nabi namung dawuhaken mayyuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sing dikersake dadi apik niku dikeki ngerti urusan agama khairone nakirah maknane khairon kamilan, keapian kang sampur. No apik sempurna niku rateke menungso niku teke Gusti Allah. Mula nek ana apik kok sempurna niku berarti bareng liyane. Kaya ngaji niki apik napa mboten? Sae sing paling apik sapa? Ya kiyaine. Lha ngene pangajian niki apik sing paling apik ya kula. Kula rasa kula-kula sampean kurang apik. Dung ge metiti ora apa-apa wong apik. Tapi kula ora entuk ngaku paling apik sebab kula ketok apik teng mriki diundang panitia. Nek ora diundang panitia kula ya ora ning kene. Lah nek ngoten apik kula apa panitia? Ya mboten iso kula ora teko ya panitiane elek. Lho. Apik gek wong loro niku wis gelut coba. Apa meneh nek sampean melu-melu sing apik ya kula kiai lho kok iso kula gelem teko. Coba nek ora ono sing teko. Bubar iki ra pengajian, iki cekson. Jare itu
wangsan sing apik ya kula kiai ngono apa nek sore tak papen tak pateni ya wis bubar kit mau. Dadi kit kapan apik iki iso ngadeg dhewe mboten iso. Dari tukang lampu sing apik ya kula. Tukang lampu. Sampeyan gawe masjid lho, tukange apa ya nek sing sembayange sregep ya ora. Bahkan mungkin kayune ngono sing separo nyolong. Barang ora iso donya kok apik dhewe iku ora iso. Bareng-bareng. Polisi ketok apik ya gara-gara ono maling. Coba nek wis ora ono maling, prei sampeyan dadi polisi. Ayo kiai apik ya sebab ono sing ndap. Dableg nek wis apik kabeh kiai ini pensiun. Yo apik ora iso ngadeg dhewe mulo mangan mah wontungane Allahumma barik lana napa kok mutakallim al-ghair mboten mutakallim waqta. Soale mangan iku urusane wong akeh, sing masak sapa, sing gawe rice cooker sapa. Sing gawe bumbu sapa, sing nandur kunir mbone ndi? Sing gawe uyah ya ora wong Ponorogo tapi wong pesisir lor kono, wong tambak uyah, sampean ngerti waktu gawe uyah orang uyuh. Mulane jenengane uyah karo uyuh padha asine. Eh, sing takok. Yo apik ora iso ngantek dhewe. Mangkane menungso iki butuh persatuan. Nah, persatuan itu terjadi kalau menungso diregani secara bersama, harga dirinya dihargai, agamanya dihargai, makanya yang bisa menghargai perbedaan adalah konsep ro'iyah atau kerakyatan. Agamamu beda terserah, sukumu beda, yang penting ayo urip tanggung jawab. Makanya persatuan hanya bisa dilewati menggunakan kerakyatan. Tapi wong sing iso nampa perbedaan macam-macam niku butuh wong sing atine jembar. Nek atine supek wis ora beda titik ngamuk, beda agama pateni ngono. Tapi wong nek sing atine jembar iso nampa perbedaan, hanya hati yang luas, yang di situ ada niatan baik, ana pancaran ilahiyah, iku sing iso nampa perbedaan. Ati sing kaya ngoten niku diarani ati yang penuh hikmah. Mula kerakyatan niku dipimpin oleh hikmah. Iku mawon tesih butuh kebijaksanaan. Ora entuk bijaksini. Calon bupati masih asale babatan, ra entuk meseneng babatan tok. Bijak babatan kudu bijaksana. Mulai Tegalsari, mulai Balong di kudu bijaksana, ra entuk bijaksini tok. Iku nek arep ngambil kebijaksanaan itu ora entuk nganggo karepe dhewe, butuh permusyawarat. Tan butuh rembukan, aja nganggo karepmu dhewe. Senajan rumangsa bener, tapi nek kabeh malah garai ruwet, perwakilan. Dan iku sunnah membentuk negara Indonesia bisa. Makanya tercipta keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Saiki negara mana yang bisa menyusun dengan konsep sunnah seperti itu? Ra ono liya kejaba Indonesia. Makanya Indonesia betul secara syar'i. Jadi menungso dijogo, Nabi gawa ngulang iman aman wa amilu sholihat terjaga, terus akhirnya nopo tercipta bangsa negara yang aman. Watin demi buatin simbol Nabi Nuh, wazaitun simbol Nabi Isa, Nabi Ibrahim, waturi sinin simbol Nabi Musa, simbolin Nabi Muhammad nopo wahadhal baladil amin, dan demi keamanan bangsa dan negara. Untuk apa? Menjaga lakot kholak nal insana fi aksani takwe. Menungso sing ngapik kudu dijogo, sempurnane apik nek amanu wa amilus sholihat, ana agama. Menungso dijogo, agama dijogo, tapi dua-duanya akan rusak kalau tidak tercipta baladil amin, tidak tercipta keamanan bangsa dan negara. Mula ana sing mulang ngaji urusan amanu wa amilus sholihat, ana sing jogo apike menungso dadi dokter, ana sing jogo keamanan dadi lurah, jadi camat, jadi bupati, jadi tentara, jadi polisi, semuanya menjadi satu, menjaga nopo keamanan bangsa dan negara. Mulane jadi polisi sah, jadi jaksa sah, jadi lurah sah, jadi kiai sah di negeri Indonesia. Tapi urusannya beda, beda. Kiai mulang ngaji, polisi jogo keamanan. Nano joko polisi malah rajin duha, ratau neng perapatan nyoco. Tugasnya polisi neng perapatan, tugasnya tentara njogo keamanan, tugasnya kiai ngulang ngaji. Mulane ana pengajian ngeten iki, Kapolsek neng dhuwur, anak buah neng
nang isor ana ngene. Lek copetin di ngono. Ana riyaya kiyaine sak umate sembayang, polisine juga parkir. Untuk apa? Keamanan sepeda motor. Kok yo ngono. Aja kok malah polisi ki jihate melu kiai sembayang duka. Ngono yo to. Ben kiyaine sembayang duka, polisine tak dongakno. Itu makanya semuanya sah mulai raiso. Begitu Indonesia ini sah secara syar'i, jajah londo, perang, merah putih disuwek, tawur. Lalu itu Indonesia, makanya demi merah putih kita mengorbankan nyawa piro teng Surabaya. Merah putih ini demi apa? Demi keamanan bangsa dan negara. Saiki merah putih itu ranjaluk nge, ranjaluk nyawa, nekongkon ngini tok. Ini ada yang alasan bid'ah, ada yang alasan musyrik. Iku mesti zaman perang babuyute mata-matane londo. Langge ora melu perang tiba-tiba merah putih punya nenek kami gundulmu ngawur ae. Ora melu perang turu mbahmu biyen kok. Malah ono sing dadi antheke londo. Ono nyanyi Indonesia Raya 17 Agustus buatan kami lagu siji wae kok undat-undat. Sing liyane blas ra ono sing mbok pikir. Akhirnya ya wis nek ra oleh 17 Agustus asal ini Bang. 16 Agustus tahun 45. Esoknya hari kemerdekaan kita. Kan ra apa besoknya. Lah saiki kan ngono. Ono makam Sulan Salini sak senenge dhewe. Pahlawan pejuang Sulan Salini merah putih kok genti sing duwe apa Indonesia Raya jarene tekmu wis karep dhewe. Kaitok. Kita ini bangsa membentuk sistem pertahanan keamanan bangsa dan negara menggunakan konsep Nabi ra'iyah musyarakah musyawarah wilayah sehingga akhirnya jadi NKRI. Hasilnya apa? Akhraja syat'ahu fa'azarahu fastaghladhu fastaba'ala suqi yu'jibuz zurra'al yaghibu bimul kufar tanduran paling gede Indonesia wong salat paling akeh Indonesia. Masjid paling akeh Indonesia, wong apal Quran paling akeh Indonesia, wong haji paling akeh Indonesia. Jadi tabungan umat Kanjeng Nabi sing paling akeh dino iki teng Indonesia. Liyane meng sunah jenggot padu. Afghanistan bedo kato cingkrang bedil-bedilan. Suriah ngono ngaji ngene diroket. Lah saiki kene ngaji guyu-guyu dandani masjid apa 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 tetapi umatnya Nabi paling enak saya kira gini arek muji-muji Nabi selawatan yang seneng dangdutan yang dangdutan ya Rasulullah salamun alik dandeneng dandeneng mana yang seneng Jawa yo ya Nabi salam alaika ya Rasul salam salam alaika Anglia numpak ayang ke sing loro ati ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya narep crito karo sapa sing seneng India ya Indianan ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asha ni wa daraji tumhi humat anu tumhi hul India. Lenggih lho. Indahnya Indonesia. Ana sing marhaban ya nurul aini marhaban. Lho ana sing ngono, sesuk petuk Nabi ya pito-pito. Begitu Nabi arep-arep awak dhewe petuk assalamu alaik sapa iku? Tok apa sing Nabi? Marhaban. Wong sing ngarep bareng sing teko kene jlungkul-jlungkul. Ya Nabi salam. Alai rombongan konding ana raga ya Nabi. Lenggih ta? Lho Nabi itu kan pernah bercerita para para sahabat. Enjing-enjing sahabat iku lali gawakno banyu. Akhire nopo? Nabi ngetokno astane niki medalke banyu kabeh wudu, kabeh ngombe. Terus Nabi ndang, "Ayo Kang, imane sapa sing paling apik?" "Ya iman panjenengan." "Lah aku petuk Gusti Allah." Nabi. Imane sokapat, sokapat perlu aku. Imane malaikat, malaikat perlu Gusti Allah. Dadi nek iman wis biasa. Lah imane sinten sing paling sae, Nabi? Imane umatku zaman akhir.
sing urung tahu petok aku tapi gelem iman karo aku, mereka lah yang kurindukan nanti di hadapan Allah di hari kiamat. Sing diharap arep sapa? Ya awak dhewe karo Kanjeng Nabi. Meng yo nek petok ya ya Nabi salam alaika. Ya Rasulullah, napa plau layar sing Nabi ikuti ana rokok. Sing wong Sunda, ya Rasulullah salam salamun alaik. Lho iku lagu apa? Es lilin sing Nabi ya. Lho Nabi umatnya macam-macam kok. Teko kabeh sesuk berbondong-bondong ana sing koyo Indonesia kondi dengan gayanya masing-masing. Gitu, kabeh ya dadi umatnya Kanjeng Nabi, pokoke 5 karo 6 lakoni iman nang Gusti Allah, anggere ono apa sebut asmane Allah. Wa malaikatihi sampean kudu ngerti malaikat. Wa kutubihi kudu ngerti kitabe Gusti Allah. Sampean jikut 30 juz alhamdulillah iku jenenge grosir. Nek arep ngecer Yasin ya sing grekep Yasinan. Nek arep ngecer Kulhu ya sing grekep tali alilan. Ono sing bojone cerewet duwe eceran cumumbuk mun umyum faula narji on ora ketang sak huruf kudu duwe nek ditimbali garwane jawaban nun iki sak huruf yo parusilih lan utusane Gusti Allah ya sampean kudu ngerti nabi ra ketang siji Nabi Muhammad wal yaumil akhir percaya dina kiamat kita wa bil qadri khairi wa syarri minallahi taala percaya pesten api elek teko Gusti Allah. Arep lunga ngaji kok bane kempes, percaya ban kempes niku ditunggoni tukang tambal ban. Sampeyan mencret dinteni bakul intro stop. Sampeyan pegel kabeh awake dinteni bak tukang pijet. Arep manak ora iso metu dinteni bakul sesar. Sampeyan rondo dinteni dudo, sampeyan dudo dinteni ron. Andale sik sampeyan yakin ngoten niku. Terus Islam niku syahadat. Sampeyan sak umur-umur raketang wis tau usaha. Terus sholat arep cukup paket lengkap sedina ping 5. Nek paket hemat ya Jumatan tok ora apa. Nek paket irit setahun pisan riyo. Riyo ya monggo sak senengmu lah. Sing penting sholat iku wajib. Zakat raketang sak umur-umur tau zakat fitrah. Poso sampeyan poso. Ora kuat tengah ya wis pokoke ngarep karo mburi tutup tengahe bolong. Poso kendang, ojo pisan-pisan dadi menungso, wis ora tau poso, melu riyoyo ngecet omah ta ojo. Ya wis paling gemblung. Lungo kha, haji sing penting daftar, nek urung tekan kono berarti wis budal ning urung tekan soalnya budale wong Indonesia niku 50 tahun. Nek wis daftar wis kaitung wong sing lungo kha, haji. Nek sampean nglakoni niku ra senajan minimalis, sampean wis diarani wong Islam ojo mbok kafir tok, wis ngono tok. Niku umatena Nabi nyonto-nyonto tambah liyane monggo, sampean pengin cingkrang ya monggo, sampean pengin jenggot dawa ya monggo. Cuman kula pesen nek kurban aja iuran wis ngono tok. Jane kan kata kurban sapi dipatung wong pitu nggih. Soale niku medeni. Soale nopo? Iya nek lakuane padha. Dene sing siji ndawablek sing wis 6, sing 6 wis numpak sapi arep mentas saka neraka, sing siji rung mentas kok blaen. Wis wong 6 numpak kabeh wis arep wis mentas saka neraka disambut arep teng swarga dadak sing siji keri ning mburi. Lah apa iki bandar dadu jenenge. Ya aja ini aku mau ini aku mati Kanjeng Nabi dan nanti ya kalau sampai melepu ini gelap melepu suaraku ngarep diwi ya sing sergap ini pengen emper-emper ya sembahyang ini kalau-kalau rono ya apa-apa orang kula ini serapate sergap sana ini nuturi wong ini serapate sergap ngulang ngajak sempat sholat orang orang kini ini masih pinter kape kok prana lho orang kini bodoh ini masih raheneng yang dablek. Dadi mulane kula nuturi nemen-nemen ya serapati ya wong-wong kene wis ngerti kabeh apa ana wong bodho saiki ra eneng ning ndap ndap blek angel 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 ge amma ba'du impun muka dimah rampung lho iki lagi pembukaan lho mulai ngaji lho iki ini rampung ngaji kan amma ba'du lah niki wong kula pun amma ba'du dereng kayak ini kayak pembukaan gitu dereng mulai
Ya tenang mawon wong gek yamin iki mawon kok. Nggih. Eh tapi ya sesuk maneh. Nggih kula dinteni wong Balong. Ya titik edang nggih. Insyaallah sik taun ngarep terus meneh. Nggih, ya gawe acara apa meneh bleno sapi tak paran. Dadi acara cek ora sepi ngene iki. Masuk acara wong sepi ngene ra ono mangan sapi ra ono apa. Mendok. Oke, okay. Alhamdulillah kula iso silaturahmi iso niliki masjid tinggalane Pangeran Diponegoro iki persis kaya masjid sing nang Pagotan mangkene iki kok. Ana pertigone, ana sawu kecike niku khas masjid tinggalane Pangeran Diponegoro. Nek wong Londo ora paham. Paham wong Londo niku bodho. Ora patek paham Jawa. Mugi-mugi sedaya barokah, sedaya manfaat. Masjid termasuk masjid sing barokah. Anak turun kita panjenengan sedaya barokah, entuk rezeki barokah, sedaya pinaringan syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin. Hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu bi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. Ya Allah. Wabihaqi Rabbana ini askantum min dhurriyati biwadin ghairi dhi zarin 'inda baitikal muharram. Rabbana li yuqimus salata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum minath thamarati kun ijal aulatana dhurriyatan min ahlil malil khair. Ahli shalah al ibad al qur'an wasul qiyamah iman. Wa azil maqasidana maqasidun akhirah li abaina ummatina fi shaykhi ma shaykhina wa jadidin sumul bin fil lahum. Farhamu ma bi ma fa'al Allahu takrimna ajr mala taftina ba'd wa fil lahum. Allahumma ij'al qabr matamira dhiljinan Allahumma ij'al qabr matamira kubur. Innalillahi la ilaha Muhammadur Rasulullah bi haqqil manar ila rabbika radiyatan mardiyah wa dkhulni fi ibadatil jannati rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyil lana min amrina rashada wa hayyil lana min amrina rashada wa hayyil lana min rizqika ya Allah wa ilayya karim tammim bina'ana bi jail mustafa sallallahu alaihi wa sallam ya karim tammim bina'ana bi jail mustafa sallallahu alaihi wa sallam tammim bina'ana bi jail mustafa sallallahu alaihi wa sallam rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar sallallahu alaihi wa sallam sayyidina muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah.